صل على سيدنا محمد. لين إلين سيرة من نوصى تمنى أنقن Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk, persiapkan kita sarang-sarang dari selawatan kepada mas-mas Ibnu PPNU kita bareng-bareng. Tapi tenggulori mung nyong sing perintah, mung darane kene perintah-perintah ora gelem ngebruki. Bareng enggak ada duit apa ora ya. Enggak wembora sing akeh. Oke, oke. Iya. Iki pae sing abang. Kirim go tuku cimol. Iya, sallu ala Nabi Muhammad. Sa'ung bilu ya khalim qimun jadid kama baluni jinan al khulodi wa minkal mazid ya baiba Oh, no, man.
sabar narimo najan pas-pasan kape dinakdir saking pangeran kang aran soleh agus atine karono mapan saring ilmune langkung pare صلى على النبي محمد كي muter-muter ora mumet mas mboten mumet niki tiyang pundi niki kok malah mawon iki mas barakallah kowe kupluke sini kacang kuwi jerone kowe ngesuk nyang butuh kaya kowe ngesuk dadi tahlilan tepungan gawane kupluk kaya kae jeruk bluk kanggur bluk kacang lebokna kabeh kok iya sallu ala nabi Muhammad mughram qalbi bi hubbika mughram ya mustafa al munkaram ya rasulallah كرام يا رسول الله الحمد مغرام قلبي بحبك مغرام يا مصطفى المكرام يا رسول الفيدا للحزن العمقى فالورد تضوى وتدقى حسن يا رب لنا الخلق ظهيرا فلا يهوي نزقى يا ايها النبي ولك وجب دوري يا ايها النبي ولك وجب دوري
sallu ala nabi Muhammad. Sarang-sarang. Cokot ingkir wali jawa murid enjeng sunan kali jaga wis masur ing nuswantara yo dadi wali yo dadi raja yo dadi wali yo dadi raja bareng cokot ingkir wali jawa murid enjeng sunan kali jaga wis masur ing nuswantara yo dadi wali yo dadi raja yo dadi wali yo dadi raja tuku tomat nang petarukan tetep semangat kejar masa depan monggo karawit 5000-an golek duit kanggo lamaran golek duit kanggo lamaran يا الله
Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ling iling si Rahman Nusa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk, persiapkan kita sarang-sarang dari selawatan kepada mas-mas Ibnu PPNU kita bareng-bareng. Tapi tenggulori mung sing perintah, mung darane kene perintah-perintah ora gelem ngebruki. Bareng gak duit apa ora ya? Enggak wembora sing akeh. Oke, oke. Iya. Iki pae sing abang. Kira mung tuku cimol. Iya, sallu ala Nabi Muhammad. Sa'ung bilu ya khalim qimun jadid kama baluni jinan al khulodi wa min gal mazid ya baiba. Ya Rasulullah, salam.
ودي عزفة أياكي رجال عالمين على النبي محمد. كي muter-muter ora mumet Mas. Mboten mumet. Niki tiyang pundi niki? Mau malah mawon. Nih Mas. Barakallah. Kowe kupluke sini kacang kuwi jero. Kowe ngesuk nyang butuh kaya kowe ngesuk. Dadi tahlilan kepungan gawane kupluk kaya kae. Jeruk, bluk, kanggur, bluk, kacang. Lebokna kabeh. Iya. Sallu ala Nabi Muhammad. Mughram. Qalbi bi hubbika mughram. Ya Mustafa al munkaram. Ya Rasulullah. مكرم يا رسول الله الحمد مغرم قلبي بحبك مغرم يا مصطفى المكرم يا رسول الله والقوم قابوا الدري الله يا أيها
على النبي محمد Cokot tingkir wali Jawa murid enjang Sunan Kali Jaga wis masyhur ing Nuswantara yo dadi wali yo dadi raja yo dadi wali yo dadi raja bareng Cokot tingkir wali Jawa murid enjang Sunan Kali Jaga wis masyhur ing Nuswantara ya dadi wali ya dadi raja ya dadi wali ya dadi raja tuku tomat nang petarukan tetap semangat kejar masa depan monggo karawit 5000-an golek duit kanggo lamaran Thank you.
صلوا على النبي محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. لين إلين سيرة من نوصى تمنى أنقن مناتي أمبون دورون دين راوهي Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk, persiapkan kita sarang-sarang dari selawatan kepada mas-mas Ibnu PPNU kita bareng-bareng. Tapi tangguluri mung sing perintah, mung darane kene perintah-perintah ora gelem ngebruki. Bareng gak duit apa ora ya? Enggak wembora sing akeh. Oke, okay, oke. Okay. Iya. Iki pae sing abang. Kirim go tuku cimol. Iya, sallu ala Nabi Muhammad. Sa'um bilu ya khalim ki baluni jinan al khulodi wa minkal mazid ya baiba ya baiba ya wanadana wal hawanadana ya rasul Allah, Allah.
رسول الله سلام عليك الله الله يا رفيع الشان ودرجي عفتي يا جي صلى على النبي محمد كي muter-muter ora mumet Mas. Mboten mumet. Niki tiyang pundi niki? Mau malah mawon. Iki Mas. Barakallah. Kowe kupluke sini kacang kuwi jerone. Kowe ngesuk nyang butuh kaya kowe iki ngesuk dadi tahlilan kepungan gawane kupluk kaya kae. Jeruk, bluk, kanggur, bluk, kacang. Lebokna kabeh. Iya. Sallu ala Nabi Muhammad. Mughram. Qalbi bi hubbika mughram. Ya Mustafa al munkaram. Ya Rasulullah. كرام يا رسول الله الحمد مغرام قلبي بحبك مغرام يا مصطفى المكرام يا رسول الدفيت على الحزن العمقى فالورد تضوى وتدقى حسن يا رب لنا الخلقى ظهيرا فلا يحوي نزقى يا أيها النبي والكوكب الدري يا أيها النبي والكوكب الدري على النبي محمد.
Joko Tingkir Wali Jawa murid Enjeng Sunan Kalijaga wis masyhur ing Nuswantara yo dadi wali yo dadi raja yo dadi wali yo dadi raja bareng Joko Tingkir Wali Jawa murid Enjeng Sunan Kalijaga wis masyhur ing Nuswantara yo dadi wali yo dadi raja yo dadi wali yo dadi raja tuku tomat nang petarukan tetep semangat kejar masa depan monggo karawit 5000-an golek duit kanggo lamaran golek duit kanggo lamaran salatullah salamullah ala ya rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin Suki sapi suki pari Allahumma katra gitri suki bebek suki mari suki bebek suki mari Allahumma ubat ubat bisa nyandang bisa ngliwat Allahumma ubat ubat muka muka tiba selamat moga moga diparingi selamat salatullah kadung sayang nanti anggap kodong nangka diidek idek sing diperjuang nama tane kelawan konco dulur lan tonggo kang podo rukun ojo dasio iku sunai rasul kang mulio Nabi Muhammad panu kita Nabi Muhammad panutan kita lir ilir lir ilir tanture wong sumilir ta ijo royo manten anyar da sanggo
صلوا على النبي محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. ليك إليك سيرة من نوصى Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk, persiapkan kita sarang-sarang dari selawatan kepada mas-mas Ibnu PPNU kita bareng-bareng. Tapi tengguluri mung nyong sing perintah, mung darane kene perintah-perintah ora gelem ngebruki. Bare gak wedi duit apa ora ya. Enggak wembora sing akeh. Oke, oke. Iya. Iki pae sing abang. Kirim go tuku cimol. Iya, sallu ala Nabi Muhammad. Saung bilu ya khalimi baluni jinan al khulud wa min gal mazin ya baiba. Allah, Allah, ya Rabbi Asha, Niwa.
ياكي عرف تياكي رد العالمين الله الله يا أهيل الجوع ديوال كرمي أرفع أيام رمان سأمان تنمي رصا تندو ين إيمان سابر نارم Najan pas-pasan Kape tinak dir Saking pangeran kang aran soleh Agus atine Karono mapan Saring ilmone Lagu pareko Lanma Ya Rasul Allah Salamun alayhi Allah Allah Ya Rafi'a shani wa daraji Al-Fatayi yaji Alami Allah Allah Ya Uhayl al-Ju'ni wa al-Karami صلى على النبي محمد كي muter-muter ora mumet Mas ya mboten mumet niki tiyang pundi niki mau malah mawon iki Mas barakallah kowe kupluke sine kacang kuwi jerone kowe ngesuk nyang butuh kowe kowe ngesuk dadi tahlilan kepungan gawane kupluk kaya kae jeruk bluk kanggur bluk kacang lebokna kabeh yo iya sallu ala nabi muhammad mughram qalbi bi hubbika mughram ya mustafa al munkaram ya rasulallah مكرام يا رسول الله الحمد مغرام قلبي بحبك مغرام يا مصطفى المكرام يا رسول الدفيت على الحزن العمقى فالورد تضوى وتدقى حسن يا رب لنا الخلقى ظهيرا فلا يهوي نزقى يا أيها النبي ولك أوجب دوري يا أيها النبي ولك أوجب دوري الله والقوم جابوا الدري الله يا أيها
Nabi Muhammad sarang-sarang cakat tingkir wali Jawa murid Kanjeng Sunan Kalijaga wis masyhur ing Nuswantara yo dadi wali yo dadi raja yo dadi wali yo dadi raja bareng cakat tingkir wali Jawa murid Kanjeng Sunan Jaga wis masyhur ing Nuswantara ya dadi wali ya dadi raja ya dadi wali ya dadi raja tuku tomat nang petarukan tetap semangat kejar masa depan monggo garawet Wabil hadi Rasulillah
وكل مجاهد لله في أهل البدر يا الله في أهل البدر يا الله صلوا على النبي محمد. Dana terkumpul kagem masjid dari hormat untuk pembangun masjid At-Taqwa 4.734.000 rupiah. Kula ulangi 4.734.000 rupiah. Muga-muga dadi tabungan kula jenengan, deposito kula jenengan benjang kanthi dipendhet wonten ing akhirat kanthi lantaran di bangunaken wujuding istana gedung magrong-magrong teng swargane Allah. Amin. Allahumma mugi kula rika besar ranting widodaren terutama ingkang nembe dipun lantik pengurus muslimat Bu nggih muslimat widodaren tansah diparingi kekuatan kesabaran lajeng amanah saged memajukan NU terutama wontening widodaren mriki. Amin. Allahumma juga niki adalah lare-lare harapan masa depan benjang derek-derek simbah Yai Agus nggih wonten ing widodaren nggih simbah Yai Agus penerus-penerus masa depan Mbah Yai Nandur Islam wonten ing widodaren mriki. Lah inilah generasi masa depan kita diri-diri hormat kali para wali-wali ini Allah ingkang mbareksa wonten ing widodaren mriki Mbah Yai Agus saestu kita nyadong barokah ipun Allah lantaran nabi ne Allah lantaran wali-wali ne Gusti Allah wasilah para aulia. Amin. Allahumma mugi-mugi masyarakat Widodaren diparingi berkah lujeng selamat godhong aren cecel pinggire Widodaren berkah rezekine godhong aren cecel bongkote Widodaren berkah masyarakate godong aren nanggon peteng-peteng masyarakat Widodaren ayuh meteng bareng anak-anak sing salesa leha rezekine lancar kada barokah keluarga ingkang mawaddata wa rahmah ma'as sakinah minad dunya hadal akhirah. Amin. Allahumma bi barokatil fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Kepada pembawa acara apabila ada acara selanjutnya saya nderek Mbah Yai yang memimpin doa Bu Aceh Romo Kiai Haji Muhammad Zuhdi. Romo Kiai kula aturi dengan hormat Kiai binarak wonten ing mriki untuk memimpin doa ben kita kondur tansah lebur dosane ditambah ilmune manfaat barokah. Allahumma Romo Kiai Haji Muhammad Zuhdi pinaringono minggah wonten ing panggung untuk maringi berkah doanipun. Repat kula pangapunten, monggo Romo Kiai kula aturi kanthi hormat untuk mimpin doa. Wekdal panggenan kula aturaken sacekapipun sumangga katur Romo Kiai. Lirida ilah wa syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitil kiram syalla ilahul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم رضي الله تبارك وتعالى على سيد رسول الله أجمعين حمد الشاكرين حمدا الحمد لله على نعمك في مسجده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعمل لا يرفع ودعاء لا يسمع ونفس لا تشبع برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين.
بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tenuwun Romo Kyaji Muhammad Zuhdi lan sedaya keluarga Syaraf Muslimat Fatayat Widodaren matur pangapunten sukses selalu kagem Muslimat Fatayat Widodaren muga-muga barokallahumma matur nuwun wallahu bil muwaffiq ila khomitarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.